Musik ing rasa ati bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, sugeng panggen malih kalian siaran Tegur Hayu Slamet, channel ingkang tansah setia tresna berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakake sedaya ajaran luhur, ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha khusus pengalaman kaweruh lan nindakaken ajaran ngawrit manunggal suci, kunci wahyu panca gaib, lan ingkang langkung khusus malih inggih menika kaweruh pangerten nindakaken panca laku ngawrit ihsan, lan ingkang langkung utama inggih menika kaweruh pangerten lan pengalaman lampah panca laku kunci ngawrit mubarak. Mugi panggihan kita ing enjang menika inggih tansah sami kanugrahan pinaringan nikmat ingkang langkung agung saking Allah arupi sehat lahir saha batis kita sekeluarga, sehingga kita saged angraosaken inggih menika anugerah ingkang langkung agung saking Allah arupi hidayatul hidayah lan maneka warni kanikmatan gesang wonten ing alam donya menika sakjatosipun inggih kangge ujian kagem sedaya manungsanipun piyambak. Para sutresna ingkang minulya, pepanggihan kita wonten ing edisi 0106 menika kuku badhe ngaturaken inggih menika kontroversi ajaran Syekh Siti Jenar menika angarahaken dumateng kemakrifatan sejati menapa kosok wangsulanipun malah sara nyeret kesasar langkung tebe. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun kita bahas tansah nyuwun langsung anugerah hidayatul hidayah saking Allah kagem nemahi metani bahas babakan kontroversi ajaran Syekh Siti Jenar menika ingkang sampun mulai zaman kabar pemerintahan Demak ngantos sak menika dados pro dan kontra, kontroversi lan tansah dadosaken pecahipun daya nalar beberapa kelompok sehingga ajaran menika kersa mboten kersa, remen napa mboten kedah dipun wigatosi dipun patani hakikinipun dos pundi, keranten menika menyangkut babagan hakikat makrifat kedah wonten ingkang nyikapi. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita tansah miwiti kelawan kala wau ngresapaken langkung rumiyin kados biasanipun Fadilatul Fatihah, Umul Kitab, Umul Quran, supados menapa Allah tansah jinangkungi nurunaken hidayatul hidayah dumateng kita sekeluarga kagem menyikapi menelaah sedaya kahanan napa kemawon ingkang tansah kita adepi inggih khususipun ingkang badhe kita bahas inggih menika kontroversi ajaranipun Syekh Siti Jenar menika. Sumangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillah, alhamdulillah, illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhibbataka wa ma'rifataka,
La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, ajaran Syekh Siti Jenar menika ingkang mancep lan dipun wigatosi banyak kalangan menika panci sampun kesohor. Inggih menika Syekh Siti Jenar menika era gesangipun inggih di masa Sultan pertama Demak, inggih menika di saat Keraton Demak menika kapimpin dening Raden Patah. Keranten ajaranipun kontroversi sangat, mila Syekh Siti Jenar kala wau dados pusat perhatianipun masyarakat awam, para ulama, inggih para pemuka agama hingga pemerintahan ing masa kala wau. Keranten menapa sedaya kontroversi pasti akan menimbulkan pro dan kontra, meresahkan dan membuat sesuatu yang bisa menimbulkan dampak. Keranten napa ajaran kala wau boten diwiwiti kalian metode penegakan syariat rumiyin utawi tatanan umumipun ingkang normal, langsung ujug-ujug andhedhekake doktrin ortodok inggih menika manunggaling kawula lan Gusti menika dipun pahami sebagai manunggal ingkang letterlek, inggih asmanipun, inggih sifatipun, inggih af'alipun kalian inggih datipun. Nah menika menawi boten dipun jejegaken, dipun lurusaken, diparingi genang merahipun, mangke sawaget kontroversi kala wau mudaratnya ingkang keluar ingkang medal dados saged nyesataken sinten kemawon menawi dereng jejeg ketauhidanipun. Pramila wekdal era mekaten nika Syekh Siti Jenar salah sejut ingkang dados estune salah setunggale anggota Wali Songo. Wali Songo yang keberapa sebetulnya? Beliau ini salah satu anggota Wali Songo generasi yang keempat. Generasi ingkang pertama inggih menika Syekh Subakir lan 8 wali yang lain penyebar agama Islam ingkang pertama wonten tlatah bumi Nusantara kang ingkang dikenal inggih numbali tanah Jawa supados menawi kawengkeran makhluk halus menika boten saged rineksa dumateng batosipun menungsa, sehingga akhiripun dipun kenal perjanjian Sabda Palon kalian inggih menika Syekh Subakir. Lah era Siti Jenar menika termasuk generasi wali yang keempat. Dados Wali Songo menika ngantos kirang langkung sampai 7 generasi itu tiap ada anggotanya yang wafat pasti tergantikan. Keranten wanci nabi dan wali menika estunipun jumlahipun seluruh dunia itu harus 124.000. Menawi wonten ingkang seda setunggal pasti wonten ingkang gantos otomatis menika. Ananging khusus nabi dan rasul menika Allah negesaken bilih nabi dan rasul yang terakhir adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti sabibaripun kelahiripun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi dan rasul berikutnya sudah tidak ada artosipun. Kanjeng Nabi Muhammad menika nabi yang terakhir, otomatis beliau termasuk nabi yang ke-124.000. Lajeng menawi ngrebag-babakan para wali inggih jumlahipun sami nggih saantara bumi iku sadurunge kiamat wali iku mesti jumlahne 124.000. Nah menika babakan menika kedah diwigatosi supados napa kita menika
nemahi kahanan menika boten kelawan gesusu kemrusuke ati, sehingga napa hakikate lepas dados kita namung kelelep. Nah, panjenengan bayangaken kelelep nika dos pundi, kan kahanan ingkang boten migatosaken sanget. Para sutresna ingkang minulya, nah wonten ing generasi sekawan para wali menika inggih menika wekdal Pangeran Demak ingkang dipun pimpin Raden Patah menika, para wali menika sampun sering ngempalaken sedaya anggotanipun termasuk wali mukmin. Wali mukmin menika inggih menika para murid-murid yang taat dumateng para wali-wali kala wau. Selalu tansah ndamel majelis pamusyawaratan ingkang genebeng wonten ing Masjid Demak. Menika terkadang setunggal minggu sepindah, terkadang setunggal wulan sepindah. Kagem menapa inggih menika membahas permasalahan-permasalahan yang bisa menyebabkan keresahan di masyarakat. Semanten ugi babagan ajaranipun Syekh Siti Jenar menika sampun mangombro-ngombro ungger-ungger tatanan ingkang limrah. Lajeng keranten menika wonten wilayah ingkang kagungan kepemerintahan kekuasaan diberikan surat teguran. Pertama tidak menghiraukan, kedua tidak menghiraukan, sampai ketiga, sehingga wonten pamusyawaratan luhur ingkang terakhir ingkang khusus dihadiri kalian wali songo lan beberapa wali mukmin wonten ing Masjid Demak, khusus membahas inggih menika sampun titik bahayanipun ajaranipun Syekh Siti Jenar keranten nyebaraken ajaran secara doktrin ortodok. Doktrin ortodok menika doktrin yang harus benar-benar dipercaya tanpa kita diberikan ruang untuk memahami secara logika maupun budi pakerti sarta rasa pribadinipun dan berdasarkan tekstual dalil nakli maupun akliipun. Para sutresna ingkang minulya, keranten ajaran tasawuf wujudiyah ingkang ditebarkan Syekh Siti Jenar ingkang ajaran utama inggih menika manunggaling kawula marang Gusti. Artinya manusia itu bisa manunggal jadi siji kelawan Gustinya, manunggal dalam semua kesempurnaannya, asmanya, sifatnya, afalnya, dan datnya, sehingga ajaran menika akan menimbulkan banyak permasalahan dilema. Karena apa? Bagi orang-orang yang belum kuat ketauhidannya akan mudah terseret, bahkan yang tidak kuat sama sekali menjadi error. Sehingga ajaran ingkang dikenal saking Syekh Siti Jenar menika ajaran keakuan utawi menawi tiang asing yang juga menyermati membuat telaah ajaran Syekh Siti Jenar menika dipunamaken ajaran aimnes utawi keakuan, utawi menawi diistilahkan Arab disebut al-aniyah, menawi dipun jawaaken ingsun pribadi utawi panjenengan ingsun inggih menika manunggali kawula marang Gustinya secara doktrin ortodok. Nah, pelajaran menika saged memicu perdebatan mulai kalangan ulama, tokoh-tokoh masyarakat, dan sedaya lapisan ngantos ka pemerintahan. Keranten sikapipun ingkang gegabah nyebaraken doktrin keakuan manunggaling kawelan Gusti kala wau, Syekh Siti Jenar pinaringan teguran secara tertulis maupun secara diplomasi. Keranten piyambakipun estune anggota Wali Songo, salah satu anggotaipun. Nah, untuk nyimak bagaimana ajaran Syekh Siti Jenar menika, ada beberapa ajaran Syekh Siti Jenar ingkang paling menggigirkan yang bisa menimbulkan pro dan kontra inggih menika panjenengan saged pados sampun zaman pun googling, panjenengan googling ajaran serat Syekh Siti Jenar menika ingkang utama. Lajeng wonten malih
inti 140 pasal ajaran pemikiran Syekh Siti Jenar menika nggih panjenengan inggih saged. Lan khususipun ajaran Syekh Siti Jenar ingkang sampun dipun cangkrem erat menika inggih menika dipun terjemahaken kalian Raden Notorata, Panji Notorata piyambakipun klebu termasuk ada golongan bangsawan sesungguhnya dari Ngayogyakarta, nanging piyambakipun sebagai didapuk untuk membina, kalau sekarang ini semacam narasumber dalam sebuah seminar utawi bintek-bintek bimbingan seperti itu di Surakarta wekdal menika. Nah, piyambakipun ingkang akhiripun ngantos netesaken buku ingkang namanipun Al-Wajibun Wujud utawi inti ajaran sami inggih menika ngawula ing Gusti kala wau manunggali kawula ing Gusti. Nah, dados sedaya ajaran Siti Jenar kala wau akhiripun nggih nglambra-nglambra pro dan kontra meresahkan sampai di kepemerintahan. Karena apa? Beliau Siti Jenar dalam membuat doktrin ortodok manunggal kawula ing Gusti boten dicermati secara peranatan syariatipun, dos pundi metodepun, lajeng thariqatipun metode dan pundi, hakikatipun metode dan pundi, sehingga sampai menuju ke makrifat. Ingkang paling parah boten dipun pilahi menika nyifati asma, nyifati sifat lan nyifati af'al lan nyifati dat antara Gusti dan kawula menika dos pundi. Sehingga kalau dipraktekkan rata-rata malah orang-orang yang mengikuti itu biasanya meremehkan babagan syariat agama, syariat tatanan. Lah ananging anehipun nggak mau syariat tapi dia tetap hidup di tengah masyarakat. Jadi itu sangat bertentangan dengan kehakikian. Nah, kagemetane estunipun dos pundi kontroversi ini pun monggo kita badhe sami-sami sesarengan nyimak metanipun. Nah, puncak saking keresahan yang ditimbulkan kalau wau sehingga hasil akhir pemusyawaratan ginebeng para wali plus beberapa bagian wali mukmin yang utama ing wonten Masjid Demak diputuskan harus didatangkan Syekh Siti Jenar untuk dimintai pertanggungjawaban. Lah nalikanipun ditimbali panjenengan saged maos wonten ing serat 140 ajaran Syekh Siti Jenar menika inggih menika Syekh Siti Jenar ditimbali jawabanipun nggih ngaten, ada pembangkangan. Kowe iku sapa? Wong padha makhluke pangeran kok nimbali aku. Nah, piyambake bahkan mengaku dirinya itu adalah pangeran atau Allah, sehingga tidak akan menuruti kalau memang tatarannya sama. Nah, disitulah akhirnya Wali Songo khususipun Sunan Kalijaga ngaturaken dumateng Raja Demak bilih panjenenganipun saged ndumugiaken Syekh Siti Jenar dengan cara yang diplomasi atau paksa, sehingga akhiripun Syekh Siti Jenar bisa ditawuhaken dumateng majelis yang tujuannya memang untuk konfirmasi sekaligus mengadili apa karepe. Akhir kisah inggih menika ngantos tumuju keputusan majelis luhur para wali kala wau plus ke pemerintahan memberikan hukuman mati utawi hukuman pati dumateng Syekh Siti Jenar. Kelanten sampun boten saged dipun aturi kelawan teguran utawi himbauan, sehingga hukum harus ditegakkan. Nah, saumpami wekdal menika ada semacam kesepakaman untuk ayo doktrinmu itu jelasno secara runut supaya tidak melepas ungger-ungger ingkang
umum inggih menika syariat itu tetap jangan kamu injek-injek sehingga akhiripun boten wonten titik temu paukuman ingkang dipun mandhapaken. Nah, paukuman wekdal menika ingkang dijatuhaken dumateng Syekh Siti Jenar menika inggih berupa hukum pati. Nalika hukuman pati itu dijalankan, sang algojo yang akan memancung leher si Siti Jenar ayunan ingkang pertama menika boten saged mejahi Syekh Siti Jenar. Ayunan ingkang kaping kalih nggih sami sehingga Sunan Kalijaga akhiripun inisiatif nyuwun dumateng raja supados saged nangani menika. Sehingga akhiripun Sunan Kalijaga menika inggih menika matrap Asma Pasrah Pati ingkang dilebetaken dalam toya suci ingkang sampun dipun kumi suruh temuros. Lajeng Asma kala wau dipun lebetaken wonten toya kala wau dibilasaken dumateng Badang Algojo ingkang badhe eksekusi hukum pejah kala wau. Sehingga akhiripun nalika digunakan untuk mengayon yang ketiga kali, maka lepaslah kepala itu Syekh Siti Jenar pejah. Menika akhiripun dados kesimpulan bahwa apa yang dimiliki orang yang merasa sampurna kala wau wallahu alam itu ternyata sampai saat ini sama seperti kalau orang semakin merasa punya kelebihan dan sebagainya padahal itu kita belum bisa mendeteksi itu langsung dari Allah hanya ataukah dari makhluk halus yang lain yang dengan demikian liciknya bisa menyeret kita dalam lubang yang mengalpakan kesejatianipun Gusti. Buktinipun nalika kala wau sampun diatasi kalian Sunan Kalijaga dengan melafadzkan Asma Pasrah Pati pun dumateng pedang ingkang sampun dilumuri toya ingkang sampun diasmai kala toya campuran suruh. Ayunan ketiga alhamdulillah Syekh Siti Jenar sageta pinaring pejah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi piyambakipun sageta pejahipun husnul khotimah. Keranten napa biasanipun tiyang ingkang saklek makrifat menika menganggap dirinya sendiri itu benar itu karena memang dia pandangannya seperti itu. Beda dengan wali-wali yang majdub, yang sudah wirai. Beliau itu tidak mau membuat pernyataan yang kontroversi. Intinya semakin orang itu sampurna makrifat, dia tidak akan mau membuat kontroversi pernyataan. Kenapa? Kontroversi pernyataan kok inggih menika tetep seret-seretanipun nafsu paling alus inggih menika nafsu aluamahipun ingkang nyeret mboten krasa paling walus sanjane. Nah, para sutresna ingkang minulya inti ajaran Syekh Siti Jenar menika nate dinut Raden Panji Natarata ingkang menciptakan utama menyebarkan ajaran Siti Jenar dengan cara dia membuat karya inggih menika kitab Wahdatul Wujud menika. Tulisan Syekh Siti Jenar dipun kaserat ulang kalian Raden Panji Natarata menika malah dadosaken rujukan tunggal inggih menika ingkang sinebut ajaran falsafah Syekh Siti Jenar ngruwat pangrembak ajaran Wahdatul Wujud utawi panteisme. Lah panteisme menika aliran utawi pemahaman yang mendoktrin secara ortodok semua itu adalah Tuhan dan Tuhan itu adalah semua. Sehingga ajaran buku Raden Panji Natarata menika dados pondasinipun tatanan ajaran ngruwat pangrembak ajaran Wahdatul Wujud Syekh Siti Jenar ing tanah Jawa ingkang akhiripun menggok dadi paham ngaken Allah
ngaku-ngaku Allah iku lan ora ngakeni wintenipun ingkang nitahaken. Artinipun kita mengakui Allah Tuhan, tetapi kita tidak ngreken apa sing dititani Gusti inggih menawa ing dalem kitabipun, apa ae se peringatane, apa ae se rambu-rambune boten direken. Sehingga nalika menika ajaran dipun terusaken dikaryakaken Brata Keswara, salah setunggal resi ing jaman semanten ingkang kinebut Ki Brata Kesawa 1950 gangsal inggih menika nerbitaken buku, bahkan aliran paham itu sampun boten panteisme malih ateisme. Nah menika buku menika cikal bakal paham ateisme tumbuh wonten Indonesia, tanah Jawa, tanah Nusantara ingkang dipun karyakaken Brata Kesawa. Para sutresna ingkang minulya, intinipun ajaran menawi didoktrin secara ortodok. Doktrin secara ortodok menika artinya doktrin yang tidak boleh diganggu gugat dengan pendekatan apapun. Wis pokoke lah, aji pokoke menika lho ingkang ewet. Lah menika estunipun kita sampun dilerep utawi dikelemaken kalian aluwamah kita mboten kraos. Dadi ngrumangsani, ngemingsuni kaya-kaya. Buktine napa sak sakti-saktinipun nalika sampun ditangani Sunan Kalijaga klawiyan inggih kala wau Asma Pasrah Pati akhiripun nggih pejah. Nah, inti ajaran-ajaran yang bersifat doktrin ortodok menika menawi boten dipahami rumiyin ketauhidan, pasti sinten kemawon ingkang maos utawi mirengaken kegeret, kesemsem, kemakan kepencut ajaran kala wau ingkang doktrin ortodok kala wau. Dados sami kontroversi ajaran Syekh Siti Jenar manunggali kawula Gusti kawula menawi diuntal dielek mentah-mentah mastekaken rentan saged ngremehaken tatanan ingkang umum utawi syariate wong urip. Muncul berikutipun gedhe rumangsane metu kemingsune. Njur gene solusine kagem ngatasi babagan kala wau. Kuko saranaken panjenengan langkung rumin bika menapa inti ajaran Syekh Siti Jenar dengan pados wonten Google serat Syekh Siti Jenar lan 140 pasal ajaran inti pemikiran Syekh Siti Jenar. Lah menika panjenengan akan mirsani dos pundi Syekh Siti Jenar dalam membahas kala wau. Mangke panjenengan badhe pirsa napa ingkang kukuh maksud kala wau. Lah salah satu contoh menawi kukuh ngaturaken wonten ing ajaran 140 pemikiran Syekh Siti Jenar menika ing pasal setunggal ingkang diatosaken menawi bahasa Indonesia. Tidak usah kebanyakan teori kamu, teori semu. Karena sesungguhnya ingsun, saya ini adalah Allah. Nyata sekali ingsun yang sejati. Bergelar Prabu Sasmata yang tidak ada lain kesejatiannya yang disebut sebangsa Allah. Nah, ini doktrin yang pertama di pasal yang pertama lagi yang utama. Ingkang pasal angka kalih, jika ada seseorang manusia yang percaya kepada kesatuan yang lain selain Allah utawi selain maksudipun selain si Siti Jenar kala wau, maka ia akan kecewa karena ia tidak akan memperoleh apa yang ia inginkan. Ingkang angka 3 nih, Allah itu adalah keadaanku. Lalu mengapa kawan-kawanku sama memakai penghalang? Apapun tidak langsung saja mempercayai. Dan sesungguhnya aku ini adalah hak Allah. Pun tiada wujud dua. Saya sekarang adalah Allah, nanti juga Allah. Zahir batin tetap Allah.
Kenapa kawan-kawan masih memakai pelindung? Ingkang pasal sekawanipun, sebenarnya keberadaan zat yang nyata itu hanya berada pada mantapnya tekad kita. Tandanya tidak ada apa-apa, tetapi harus menjadi segala niat kita yang sungguh-sungguh. Ing pasal gangsal ditegesaken malih kali Siti Jenar, tidak usah banyak bertingkah, saya ini adalah Tuhan. Ya betul-betul saya ini adalah Tuhan yang sebenarnya. Bergelar Prabu Satmoto, ada Tuhan yang tidak ada Tuhan selain saya. Lah menika pramila kangge lengkapipun panjenengan maos piyambak supados menapa saged bisa memahami informasi utuh, melihat informasi utuh baik ing serat Siti Jenar utawa malih wonten ing 40 140 pasal dasar pemikiran inti Siti Jenar. Nah, intinipun menika kukuh namung membuat apresiasi utawi penilaian-penilaian, penelahan-penelahan. Nanging kesimpulanipun kukuh serahaken dhateng para sutresna kemawon mangke. Nanging kukuh punya kewajiban untuk mengarahkan bagaimana solusi untuk menghadapi situasi doktrin ortodoks Siti Jenar menika. Para sutresna ingkang minulya, intinipun ajaran wahdatul wujud kala wau atau manunggaling kawula ing marang Gusti yang diajarkan secara doktrin ortodoks Siti Jenar menika panjenengan kedah migatosi sedaya syarat menika. Ingkang setunggal solusi ingkang kukuh saged aturaken bilih kukuh nggih sampun paringaken wonten edisi ingkang sampun lewat kepengker. Intinipun tiang utawi manungsa gesang menika hanya bisa menjangkau gangsal tingkatan. Lah napa tingkatanipun? Panjenengan mangke saged nyimak malih wonten video kukuh ing edisi 0 gangsal 11. Dados saderenge kita menika makrifat, kita kedah membangun hakikat, nanti kembali lagi kudu menegakkan syariat. Dan syariat itu tidak bisa ditinggal. Dados tingkatane menungso gesang menika wonten gangsal. Ingkang pertama sinebut tiyang utawa wong. Ingkang angka kalih kita baru bisa menginjak tingkat sebagai manungsa, sebutan menungso, satriya utawa wanita. Lah, ingkang tingkatan angka 3 kita menawi sampun saged lulus dadi wong, dadi menungso, dadi satriya, dadi wanita, kita berhak untuk ningkat ke tingkat putra. Nah, menapa putra menika inggih menika manungsa utawa satriya utawa wanita ingkang sampun saged nampi pinaringan asma gulung utawi asma rohipun. Dados asma gulung utawi asma rohipun menungsa menika inggih menika ketika kita sudah lepas dari belenggu sebutan sebagai tiyang utawa wong, manungsa, satriya utawa wanita, baru kita bisa menginjak tingkatan putra. Menawi panjenengan pengin niti beksanipun, panjenengan simak edisi video angka 0 gangsal 11. Dados tiap manusia itu kalau sudah bisa menjaga kemurnian kesucian dirinya utawi roh sucinya yang sudah menjadi jiwa di dalam raganipun, pramila piyambakipun saged ketoton nampi asma roh. Dan asma roh itu satu dan satunya tidak boleh bisa sama dan memang tidak sama. Karena apa? Rohnya tidak akan sama meskipun peniupnya adalah sama, yang maha tunggal inggih menika Allah. Nalika kita 4 bulan dalam kandungan ditiupkan di masing-masing calon jabang bayi itu roh. Lah roh menawi sampun semayam dhumateng raganipun calon jabang bayi sinebut jiwa, sampun boten roh malih. Kelanten napa mangke dicampuraken kalian nafsu papat yang diciptakan menyusul. Ingkang pertama nafsu papat yang diciptakan adalah budi pakerti utawi akal. Lajeng berikutnya adalah nafsu-nafsu sehingga menciptakan nafsu kalawa dadi panca indra lan angen-angen. Lah sabibare kita saged lenggah tingkatan putra inggih menika kita sudah mendapatkan asma
asmonya roh kita, maka kita bisa menginjak tingkatan ingkang angka sekawan, kita saged lenggah wonten tingkatan rama. Rama menika rasa ingkang sampun manunggal. Rasa ingkang manunggal menika atosipun menapa? Kita saged nindakaken sifat-sifat wajibun Allah yang dalam ketauhidan itu sinebut sifat gawan utawi sifat bawaan. Dari 20 sifat wajibun Allah sedaya mangke dititipaken menungso, tapi tidak semua langsung diberikan, bertahap. Yang pertama sifat bawaan yang arupi 13 sifat wajib. Lajeng kalau sifat wajib 13 ini sudah bisa ditauladankan dalam bentuk trikah dan laku menungso sehingga dia bisa menjadi kitab berjalan, maka sifat susulan yang kurang lebih sifat 7 atau 11 gitu. Itu atau songo sisaipun susulan dari 20 sifat, kalau baru dia bisa disebut romo utawi rasane wis manunggal. Jadi yang manunggal itu bukan antara asma, sifat, af'al dan dat, terutama datnya nggak bisa manunggal. Yang bisa dimanunggalkan itulah asma kita diberikan oleh Allah, asma roh kita. Itu ciri-cirinya mau kita manunggal atau manunggalin kawula ing Gusti, itu yang dimaksud seperti itu, bukan manunggal secara keseluruhan letterlek, tidak yang seperti dipahami yang diajarkan Siti Jenar, tidak seperti itu. Buktinya apa? Dia akhirnya bisa mati, yaitu asmanya, kemudian sifat-sifatnya, yaitu tadi sifat bawaan dan sifat susulan. Begitu kita sudah mencapai gayo sifat susulan, maka kita sudah berhak pada tingkatan keempat utawi romo rasa manunggal. Nah, setelah tatanan tingkatan keempat, kalau kita cepeng, kita bisa berhak untuk tingkatan yang terakhir, inggih menika tingkatan Gusti. Gusti menika napa? Menika ateges penjabaran istilah lho, inggih mboten Tuhan lho. Baguse ati. Lah, tingkatan-tingkatan ini sebetulnya Siti Jenar paham, hanya saja dia menyampaikannya itu yang ini disimpan, dia menyampaikan jeret raja bleger dari yang disimpulkan sendiri, sehingga pemahaman urutannya tidak nyambung dan siapapun tidak akan nyambung. Karena apa? Lakunya berbeda. Awal dari pencarian Siti Jenar itu sebetulnya kan bukan asli orang Nusantara, beliau itu sama seperti Syekh Subakir, asalnya dari Persia sana. Sehingga insya Allah beliau sebetulnya sudah paham antara fikih utawi tatanan syariat, kemudian tarekohnya juga iya, hakikatnya juga dia insya Allah sudah. Karena apa? Wekdal Pangeran Mehmet Kekaisaran Ottoman Turki nyebaraken agama Islam ing penjuru dunia itu, waliullah yang akan dititahkan untuk nyebarkan sudah dibekali dengan ilmu utama ingkang sinebut inggih menika panca laku kunci ngawurip mubarok. Lah ingkang wonten tanah Jawa, panca laku kunci ngawurip mubarok menika dipun terjemahkan ing basa Jawa kalian para waliullah kalawuh. Khususipun Syekh Subakir ingkang bawa pertama. Nah, pramila ketika ponco laku kunci ngawurip mubarok menika sampun boten diindahaken, jadi dia tidak mau tatanan syariat, maka hasilnya seperti itu, kemingsun kita yang keluar tanpa memperhatikan dampaknya. Dados inti ajaran itu kados kala wau. Para sutresna ingkang minulya, ingkang angka kalih, solusi ingkang angka kalih, sabibaré kita harus memahami 5 tingkatan yang akan dicapai oleh manusia itu. Mentok itu nanti kedah kita balik maneh. Gusti itu artosipun baguse ati, mboten dikemengsukan akulah adalah Allah, tidak. Jadi ketika kamu sudah tiba puncak tingkatan Gusti baguse ati, pernyataan-pernyataannya itu harus diatur, ditata supaya tidak menimbulkan keresahan, kontroversi dan lain-lain. Justru masih ada orang yang mengaku hakikat tetapi semua pernyataannya itu sering-sering kontroversi. Lah itulah insya Allah tiang seestunya, tiang yang ceroboh, fasik, bahkan bisa cenderung mengarah ke munafik, sehingga akhirnya pasti tidak akan bisa
mudah untuk mencapai husnul khotimah. Ingkang solusi angka kalih inggih menika menawi kita sampun paham tingkatane wong urip iku namung 5, inggih menika kita saged laku mulung. Dados laku mulung laku hanya nampa ridhone Allah. Kita karsa cipta rasa karsanya itu tidak boleh punya hak yang absolut, karena kita hanya seorang hamba dan tidak akan mungkin kita menjadi Gusti dalam tataran arti Tuhan, bukan bagus sing ati. Orang sudah mencapai puncak makrifat itu justru sifatnya harus sifat Gusti. Artinya apa? Sifat wajib bagi Allah yang diberikan secara gawan, dan sifat susulan itu sudah dijangkau semuanya, sudah bisa ditindakkan semua. Ada solusi ingkang angka kalih menawi sampun paham 5 tingkatan hidup manusia yang harus dicapai itu. Terakhir adalah Gusti bagus ati. Kita kedah bisa lakune apa wae kudu tansah mulung. Wae wis sakersane pangeran. Tergantung Allah meridhoi apa enggak, ya iku hasilnya kudu ditampa. Hasilnya ridho iku artinya begini, penjenengan duwe karep sedya tidak harus semua kawujud. Bisa jadi nggak diwujudkan karena ridho Allah, karena Allah tahu yang terbaik, dan itu harus kodrati kita pahami bahwa itu bukan wilayah kita, bahwa kita harus nampa amung nadai ridhone Allah. Inggih menika laku mulo. Lah laku mulo menika kuku sampun bahas wonten edisi video inggih menika 016 A ngantos B. Monggo panjenengan simak malih dados supados kita saged urut-urute tiyang laku supaya bisa hakikat makrifat ku ya apa sih lah. Menika solusine ben kita mboten kebrusuk malih kalian aluwamat kita kemingsone metu. Rumangsa bener dhewe akhire. Solusi angka 3 inggih menika yen sampun kita mangertosi carane mulung rasa utawi namung nadai ridhone Allah, kita saged nemokane kuncine urip. Nggih menika miftahul hayat utawi kunci kehidupan. Apa kunci kehidupan menika? Inggih menika kita kedah wangsul malih sapa sing iso ngenal awake dhewe, mila wong kuwi mau bakal bisa ngenal pangerane utawa Tuhane. Nah, menika panjenengan saged nyimak wonten ing edisi video 0 kali dosa. Dados kuku nggelar sedaya video menika urut-urutanipun inggih menika kagem memahami tatanan syariat, tarekat, hakikat lan makrifat supados kita boten medal kemingsunipun keakuane lan kebablasan. Ingkang solusi angka sekawan, sabibara kita sampun mangertosi akaid menika kelengkapanipun raga, sifat-sifatipun kita yang harus dilengkapi, tahu kelengkapan sifat-sifat kita menika ora dadi kemingsun lan ora dadi sok kemingsun kala wau. Kita memahami ya kala wau sapa wong sing iso paham marang awake perlu mesti akan ketemu paham marang Gustine. Nah iki menika ingkang dimaksud solusi ingkang sekawan. Kita kudu nemukan piranti-piranti kelengkapane ragane awake dhewe. Kuku sampun aturaken inggih menika kawedar wonten video 021 ngantos 023. Panjenengan saged nyimak. Supados napa panjenengan boten keloro malih kalian aluwama niku tetep nafsu, masyaallah nafsu paling halus. Solusi ingkang angka gangsal inggih menika sabibaripun kita sampun memahami piranti-piranti kelengkapane ragane dhewe, mila kita saged paham sapa awake dhewe. Duduk akune sing digedhekno, tapi kita ngrumangsani bilih kita menika namung seorang hamba, bukan yang lain. Dan tugas hamba iku ya mengabdi, namung kados ngaten. Dados solusi ingkang angka gangsal supaya rumangsane gak terlalu mblablah-ndlarah dadi kemingsone ngebaki mbun-bunane,
panjenengan supados saged ngraosaken paseksen buktine ben ora temung jare ora gampang keseret doktrin ortodok panjenengan kedah saged inggih menika migateni jati dirine dhewe. Lah menika kuku sampun aturaken wonten ing edisi video 024 inggih menika paseksen. Kita mboten saged ora rumangsa bener dhewe. Doktrin ortodok manunggal kawula Gusti menika supados panjenengan paham piye dunungane, sehingga sebetulnya Syekh Siti Jenar itu paham memang seperti itu, tapi tidak seperti itu. Ngono ya ngono ning aja ngono, itu maksude wong Jawa. Wong Jawa niku kudahe paham unggah-ungguh adab cara menyampaikan, adab cara bersifat, adab cara berperilaku, dan adab cara mentauladani. Ini kok kedah digenggam tiang Jawi. Nah, keranten wanjit Syekh Siti Jenar bukan asal dari Jawa. Beliau itu salah satu wali yang dari Persia. Di Indonesia tugasipun nyebarkan agama Islam karena beliau itu melengkapi sebagai salah satu anggota Wali Songo. Nah, dalam perjalanan ini pun, kalau wow keranten di tatanan Jawa ini sebelum di netralisir Syekh Jubakir wajib ibu pun kuat. Nah, senajan sampun dipun netralisir ibu tasih wonten karena memang kekuatan Jawa itu beda dengan tanah-tanah yang lain. Terus kita migatosi ingkang solusi angka 6 sak bibare kita sampun mengerti keberadaan kita sendiri, kita sudah bisa lepas dari doktrin ortodok manunggal kawula Gusti iku ya apa sak bendere sak trepe. Pramila kita solusi ingkang angka 6 ipun yen sampun angka setunggal solusi setunggal ngantos gangsal kala panjenengan sampun pahami, panjenengan ngerti asbabul nuzul, awal mulane ya apa, ceritane ya apa, hingga akhirnya sak temen kesejatianipun wonten ing video kala wau ngantos video terakhir 024 pramila panjenengan saged dunung lenggahing raga panjenengan lan lenggahing rasa panjenengan. Apa sinpun raga napa kedunungan rasa karena kita memang ketiban ditiupkan roh. Roh menawi sampun mlebu dhateng jiwa kita dalam raga kita waktu 4 kandunganmu dados sinebut jiwa. Sampun boten saged dibahas malih roh. Karena apa? Karena dibahas roh suci kita nanti muncul kemingsunnya seolah kita ini sudah kelenggahan Tuhan secara utuh. Tidak. Sifat-sifatnya saja itu pun tidak diberikan keseluruhan. Dari 20 sifat wajib itu hanya diberikan 13 dulu. Sisanya 7 itu harus bisa kita menjalankan sifat 13 ini sebagai tauladan hidup. Baru sifat susulan yang 7 itu diberikan. Nah, wonten menika panjenengan saged nyimak wonten edisi video angka selangkung baik bagian 1 ngantos bagian 3 dan penutup itu kan inggih menika video ingkang angka 26. Solusi ingkang angka 7 nipun menawi kita sampun dunung kesedayanipun angka solusi setunggal ngantos 6 panjenengan mancik solusi angka 7 inggih menika panjenengan saged memahami tetap tertib syariat malih, disiplinkan syariat wong urip menika. Kanten napa kenyataane masih jenengan kemingsun ya apa jenengan tetep butuh butuh sesrawung. Dan tidak bisa hidup sendiri di hutan terus dan tidak bisa kecuali para betara-betara yang sudah memang benar-benar ingin menyatu dengan Tuhan dengan cara ujlah mengasingkan diri. Dia akan melepas syariat tapi tidak uang supaya apa? Tidak nyasarno sing liya. Nah, harusnya kalau konsekuen seperti itu wis gak nyang masyarakat, wis ndukur gunung sing gak ono penduduke. Harus seperti itu. Lah, wonten edisi kita untuk dunungi menegakkan syariat malih menika supaya ngerti syariat malih iku prinsip panjenengan sampai gati wonten video 027.
Lah sabibare ngantos solusi ingkang angka 7 supados kita menika tambah tekate ginebeng negakaken syariat atau rekod hakikat lan makrifat supaya mboten setengah-setengah terus hanya nyapean kita itu rumangsa. Lah capean pemahaman menika ingkang pertama sak bibari kita menggunakan segenap piranti raga maupun rasa, jadi zahir maupun batin, kita akan sampai pada tahapan awal inggih menika kita krasa dhisik, krasa. Contonipun kita kate minum ae njukuk banyu putih sing sithik ana teh, sing sithik kopi. Sadurunge kita nggawe syariat, njukuk kelawan tangan itu nyedek, terus dicidek nggih lambe diminum. Nah, minum itu sudah berganti lagi rogo yang mana yang tugasnya dewe-dewe. Njukuk itu bagian tangan, nyedeknya lambe bagian tangan. Mari nggih lambe bagian lambe iku tetep ditransfer nggih bagiane ilat. Lah ilat iku sing ngrasakno lho iki banyu putih gak ono rasane anyep. Njur nalika njukuk sing teh tangane tetep bagiane dhewe njukuk dicidhek nggih lambe iku bagiane wek ngombe ngebokno nggih jero ilat sing ngrasakno lho teh iku ana legine ana aromane enak sedepe. Sing ketiga njukuk kopi yang ngono padha bagiane tangan iku. Nah ini yang harus dipahami. Nah bagian-bagian seperti ini loh solusine wonten ing angka 8. Kita kedah saged mulai goleki nemokake sesebutan ingkang sejati. Lho sejatine piye sih kok tanganku iku lho gerakno lho fungsine wek njukukno gelas tok nyidekno nggih lambe. Berikute bagiane lambe wek nglebokno tok nggih jero bagian sing ngolah ngrasakne niku ilat. Lah nggih ilat wek ngrasakno tok mari ngono lho bagian tenggorokan ngeleke. Lah supaya ngerti kesejatian sesebutan sejati pangeran sesembahan sejati, kita solusi ingkang angka 8 kedah digoleki sesebutanipun sejati ku piye. Duduk kene akhirnya saking bingunge nganggep aku lu pangeran. Lah paling lupute saya ada maneh. Lah wonten menika kuku sampun ngaturaken wonten ing edisi 028. Inggih menika mulai babagan mancik negakno tauhidan dhisik. Ben apa kok gak owah kene pemahaman pangerteni lan ngakokakene. Dados edisi video mulai 028 ngantos 029 menika panjenengan dalam bahasa filmipun Deddy Miswar Parah Pencari Tuhan. Nah, kedah memahami video menika 028 029 1 ngantos 2. Nah, sakbipun kita goleki sesebutan sesembahan sejati kalau wis ketemu dalam arti weruh ngerti yang iso numindakake iku jenenge ketemu. Malah kita butuh solusi ingkang angka 9. Ketika kita solusi angka 1 ngantos 8 menika sampun dunung lan saged nindakake, kita kedah saged metani malih solusi ingkang angka 9. Inggih menika wis kudu iso ngenal sukma sejatine ing jerone salebete raga. Lah kados kala wau koko nerangaken sak minum tangan iku bagiane njukuk teko meja nyekel gelas dilebokno cideki lambe. Lah sapa sing gerakke tangan? Nah ini semua ada delegasi wewenang sudah merupakan sistem yang diberikan oleh Allah Tuhan Maha Kuasa Maha Sampurna kala wau. Tugase lah kewenangan-kewenangan antara tangan, lambe, ilat dan sebagainya itu kabeh kedunungan sukma. Artinya apa? Kalau diibaratkan tatanan menungsa, jadi titik sentral kuasa yang mewadahi mikrokosmos arti jagat alite menungsa itu adalah jiwa. Dialah yang penerima delegasi. Ibaratnya Perdana Menteri. Lah menteri-menterinya itu dinamakan sukma. Nah, sukma apa ae sing ada di dalam tubuh jiwa dan raga kita ini. Nah, menika wonten ing solusi 9 panjenengan saged mirsani wonten ing edisi 29 angka 1 maupun 29 angka 2 hingga video angka 30. Lah sak bibiran panjenengan sampun memahami kabeh sukma sing wonten ing jerone raga, kita sudah mulai kenal hampir sukmane awake dhewe. Artinya kita mengenal kita tidak hanya raga saja, sudah mulai itu. Lah
puncaknya di edisi wonten solusi ingkang angka sedasa. Kalau angka 1 sampai angka 9 panjenengan sampun dunung pemahaman weruh pangertenipun lan hakikinipun, panjenengan sampun saged nginjak wonten solusi terakhir, solusi ingkang angka sedasa. Inggih menika supados panjenengan jelas sedaya pemahaman kaweruh pangerten menika butuh ilmu. Lah ilmu menika ingkang saged dipun pertanggungjawabaken ilmu ingkang wonten runtut sanad utawa silsilah keilmuane menika. Lah wonten ing hakikat menika sanad rukun utawi silsilah ilmu menika kedah ngruntut sampai manjing dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kalau ilmu itu nanti kalau dipetani guru terakhirnya kudu nyambung datang Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangke ilmu menika boten sempurna dan pasti bisa menyesatkan. Nah, kalau sanatipun nanti jelas insya Allah semuanya dunung, tidak membingungkan, tidak sampai nyimpang, tidak sampai kesasar. Lah kuku sampun negasaken menika wonten ing salebete video 059. Lajeng untuk nindakaken supaya sebelum nyampe video 059 panjenengan kedah mbikak kelengkapan video ingkang tuntunan kita mengenal ketauhidan, mengenal jiwa dan raga kita, mengenal kelengkapan aqaid yang ada di tubuh kita, dan kita bisa supaya bisa jejekake wukuf mubarak utawi menengake ing Baitul Muqaddas kita, nggih menika bun-bunan kita, itu juga ada di video 070 kali. Dados video ingkang kedah disimak di solusi ingkang angka sedasa supaya kita bisa jelas sanad dan keilmuan kita manjing nyambung datang Rasulullah. Wonten ing video 059 jenengan dalami juga video 060 gangsal ngantos video 070. Menika mangke kalau sanad keilmuan sampun nyambung panjenengan ketemu kedah panjenengan ndalami ilmu ingkang naminipun yang menjadi bahan modal utamanipun para waliullah ngembangaken Islam wonten ing tanah Nusantara menika ilmunipun naminipun panca laku kunci ngawurip mubarak. Keranten napa mubarak menika artinipun berkah. Dadi kunci ngawurip lek gak di pungkasi kalian mubarak insyaallah kalau wau dados manfaate mudarote metu, kemingsune metu. Nah, keilmuan ingkang kalau wau sinebut kunci ngawurip mubarak ing video 005 ngantos ing video 070. Sak sampunipun panjenengan tahu sanad ilmunipun kedah jelas, panjenengan saged mangke solusi ingkang puncakipun angka sedasa menika panjenengan saged laku wukuf mubarak atau sipun menawi nemai masalah napa kemawon ingkang garai wong gawe bingung, ragu, kuwatir dan sebagainya, tindakan wukuf mubarak, wukuful mubarak. Apa iku? Inggih menika njejekaken ngenulaken piranti-pirantinipun raga, piranti-piranti kemenungsan kita wis gak jangka, wis pasrah yang pangeran dengan laku wukuf mubarak. Mangke hidayatul hidayat tetap diturunaken Allah malih sehingga kita mboten kesasar. Lah wukuful mubarak menika panjenengan saged metani wonten edisi video 070 kali. Lah para sutresna ingkang minulya, dados kontroversi ajaran Siti Jenar kalau wau secara pribadi maksudnya mungguhe Siti Jenar piyambak insyaallah mangke boten tepat. Tapi bukan untuk keluar lho nggih. Untuk dilakukan beliau sendiri dengan asumsi, dengan catatan bahwa capaian beliau tidak diwujudkan dalam pernyataan publik. Karena apa? Publik belum bisa menjangkau seperti itu. Jadi ini sama dengan ilmu-ilmu ajaran luhur sedaya. Lek wis mencapai pakem sampurna ora oleh diceritakno liya, karena lagu itu sifatnya lagu pribadi. Lain lagi kalau untuk ajaran itu digelarkan dalam tataran mejang, baik pamejang utama apalagi pamejang luhur. Pamejang utama menika pamejang kagem
mejang-mejang teori-teorinipun pamejang luhur menika dalem praktek-praktekipun nanging supaya tidak berdampak yang lain pamejangipun harus bersifat luhur. Artinipun boten kontroversi. Lah kados mekaten para sutresna, intinipun untuk masesoni migateni kontroversi ajaran Siti Jenar menika panjenengan kedah paham urut-urutan solusi mulai setulus setunggal ngantos solusi setuju ingkang kuku aturaken kala wau. Inggih menika intinipun panjenengan kedah ngelapisi dengan ketauhidanipun rumiyin. Ajaran apapun kalau kita bisa menyaring dengan ketauhidan, lah khususipun ketauhidan karena kuku menika keyakinanipun keyakinan ainul yakin Islam dados kukuh ingkang ngugemi namun ketauhidan Islam. Karena apa? Sanad ilmunya langsung dari Rasulullah sehingga semua ajarannya bisa dirangkum secara ilmiah dan bisa juga dipraktekkan dengan cara laku dan bisa dirasakan krasa rumangsa lan ngrasakake pun saged wajibul wujud. Nah, wajibul wujud menika boten manunggali kawula ing Gusti secara letterlek. Keranten napa posisi ingkang terakhir kesimpulan dari solusi 1 dan 10 kalau wau inggih menika ketauhidipun dipun tebelaken rumiyin. Sehingga kita dengan kondisi apapun baik lemah, kuat paham dan semangat paham, baik kita paham syariat sampai makrifat pun tumeka, kita tidak akan melupakan kodrat jati diri menungso inggih menika namung ciptaan Allah, inggih menika hambaipun Allah dan Gusti itu adalah pencipta kita. Tentunya antara pencipta dan yang diciptakan tidak akan bisa manunggal dengan cara letterlek. Beda asalnya, beda kesejatiannya. Pramila Allah dawuh supaya menungso boten kebablasan wonten ing dalam Quran asal usul sangkan parang dumadine menungso menika namung setunggal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bahwa aku ora bakal nyiptakno jin lan menungso iku kecuali namung beribadah utawi menghamba. Dados namung itu tujuannya diciptakan menungso lan jin. Bahkan wonten hikmah ayat kala wau menungso gak diciptakan awal malah dhisik jin. Atosipun menapa? Kudu ngerti, tahu diri, itu intinipun supados boten ngalami kebablasan. Dados menawi babagan hakikat sudah dicapai dalam kemakrifatan, cirinipun priyanten kala wau luwih tambah saya hati-hati bahwa ucapan, gerak, tindak lan tanduknya akan akibat kepada publik. Sama seperti kalau kita saat ini sudah menjadi pendakwah, penceramah, apalagi menjadi ustadz, kiai dan sebagainya. Kita harus menyadari bahwa apa gerak kita itu diperhatikan publik, termasuk pejabat dan sebagainya. Ucapan kita kontroversi jelas berdampak membingungkan yang lain sehingga mudaratnya yang keluar. Makanya kalau saat ini masih ada oknum-oknum ustadz, penceramah, ulama bahkan kiai utawi buya yang kontroversi, lah itu insya Allah tidak bisa mengugemi prinsip-prinsip sebagai orang yang menuju hakikat makrifat. Begitupun juga pejabat, siapapun pejabatnya, kalau dia hanya suka berkontroversi dalam statement, lah insya Allah biasanya ciri-cirinya dia sudah menginjak-injak ilmu yang dia pahami. Dan tidak ada ceritanya di babakan hukum keadilan itu dipermainkan orang yang tidak tahu hukum, pasti orang yang tahu hukum. Lah seperti itu. Makanya konsekuensi logisnya harus hati-hati dalam berucap bertindak, karena apa dampaknya meluas. Pramila para sutresna monggo kita pahami jati diri kita sehingga kita itu paham posisi kita dengan Allah itu hanya sebagai hamba atau ciptaan. Jangan sampai melampaui dari kapasitas itu. Mugi-mugi napa ingkang kuku aturaken menika tidak untuk tujuan cawe-cawe urusan liya, mboten. Keranten Siti Jenar itu juga seorang yang muslim, bahkan beliau mukmin, tingkatannya juga sudah wali. Kuku menyampaikan apresiasi penelaan dalam sudut kemampuan kuku yang masih naif minim ini. Mbok bilih wonten kirang dan langkunge nyuwun gunge pangaksami, mbok bilih wonten manfaatipun
estu menika namung ridhone Allah, saking ridhonipun Allah kemawon. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pamanggihan malih ing edisi salajengipun 107 badhenipun matur nuwun.